Monggo tari Caping Gunung. Apik temen ya. Oh. Apa-apa urung sapik. Ya bukan kok. Iya karo mekemek ya. Mek-mek, ya karo demek-mek. Mek-mek. Karo demek-mek ya repot. Dong senengnya sing mek-mek. Lah, bapak maning. Akhirnya ngora. Nggih Bu ya, heeh. Ibune seneng demek-mek. Heeh, seneng banget. Iya. Ayo tarik, Mbak. Nggih. Syukur bisa nyawa Gunung desa dadi raja hae ini orang hinang ngene padha
syukur. Banter temen Pak Lajan ngomong disit tambahan disit Pak. Ngotes dong, jajal kaya kok pen. Tambahan disit Pak Lajan mau rame banget kayaknya tanggapan kok. Oh, Oh tanggapan ini. tanggapan. Sinten iki sing nikah? Anu nih kok. Mas Fendi dan Mbak Mbak Lina. Semoga menjadi keluarga yang Eh, sakinah. Sampun. Dengan nikah maning apa ora karo? Arep lah dongak kena bae Pak Lajan. Apa-apa dua arep. Ya dongak kena bae Pak lah. Moga-moga Amin. apa Iya. husnul khotimah. Apalah Jan. Jan husnul khotimah. Bapake Mas Sidik. Ndok kan bakalan jeneng. Nggih. Nggih bapake ya nggih sami mawon. Amin. Ora. Ora. Ayo Pak syukur Pak. Syukur. Iya. Syukur bisa Sing